temen ki jane ngopo to iki? Ngopo, Pak? Nggak ngukur sikil kok takon lho. Ukur orang nggo meteran. Sing ngajari celelekan sapa? Saya gedhe ora saya santun malah cengengesan. Ya nganggo humor to, Bos. Ben ora tegang. Sik. Jikono salep ning jero sik kono. Salep apa meteran? Oh, gendang to, selak gatele ram ki lho. Sik, Pak, kok nek meeting kok. Oh, bocah kok dikongkon wong tuwek alasan meeting e. Supra. Kil gokil. Sapa, Pak? Meteran? Ora celelekan melu-melu Mas Paijo lho kowe. Ada apa, Bos? Anu, Pak Bugang tulung jikono salep ning jero kono. Siap. Pra. Sapa, Pak? Apa kowe ngerti gone? Boten nih. Lah, ora apa to. Ora ngerti gone kok gacung mlebu wae. Engko kleru kaya kanebo wingi. Kleru ya disetekno. Ora celelekan. Panggone ning meja ada bukune Mas Paijo ning tengah. Adain apa, Pak? Ya wadah salep to. Okur. Bocah kemo iki jane ngerti apa ora ngono lho. Pra, temu apa urung suwe men. Gitu. Oh, iki to. Tuh. Iki, Pak, salepe. Lah, kowe iki piye to, Pra? Lah kok bojoku ki salep udun iki lho. Lah, aku salep lho, Pak. Ya bener, ning iki salep nggo nambani udun, ora nggo nambani gatel. Tinggal wae to, Pak. Baju tak jipok lho. Lah wong Pak Bugang we gatel kok konen tambani nganggo salep udun. Pak Bugang udah sik, Pak. Ben iso nganggo kuwi salepe. Kowe iki cah apa to? Wong penyakit kok dipeksa. Nyah kana, balekke. Jikoke salepe sing nggo gatel. Salepe sing ndi, Pak? Ya jejere kuwi sing plototan. Plototan. Iya, sekono ndang makat. Plotot-plotote. Salep, Dulat-dulite. sabun colek. Oh, sana sini. Upil. Nah, itu baru muridku. Sikil kuwi apa rangen ya kok gatel jamak. Cok. Rene. Lah wau jare mulai mangan karo adus sih, Pak. Iya, makme wis rampung, terus mbuh metu meneh jare meeting ngono kok. Iya, Pak. Gemblung. Plotot apa gemblang-gemblung? Iki piye to, Le? Wong kok jikoke salep dienggo gatel kok jikoke odol lho. Lah kuwi dienggo salepan lho iso to, Pak? Ya keluar jalur to, Le. Jenenge odol kok dienggo nyalepi gatel ya cara ngendi? Kok menawa iso lho, Pak? Ya ora iso to, Dok, kecuali yen luka bakar apa kena knalpot ngono kae. Kuwi terus dikeki odol. Ha yen gatel ngene iki kan ya ora cara to dikeki odol. Ya tinggal carane lho, Pak. Ya terus carane piye? Ilmu kuwi dibakar sih, terus dikeki odol, Pak. Masuk jalur kuwi. Ya, masuk jalur. Jalur maut. Karepku salep gatel iki lho, Le. Jane nganggo odol mau bisa lho, Pak. Ora ngrebuk odol meneh, marai masuk jalur maut. Jane iki kena napa to, Pak? Gatel banget to, Dok, ketoke rangen iki. Jane rasa disalep kok, Pak. Lah terus ditambani apa? Lagi, Pak. Lagi. Nggih, no. Lah terus carane nambani piye?
ragine dilembutke, terus ditabuke ning sikile Pak Dugang. Ngono tok. Bar kuwi dibuntel plastik selama semalam. Lah terus Pagine dibuka, wes kena mari kuwi. dadi tape. Ha ha ha. Kono, do kale kono. Emosi. Sikil kok padake tape. Aku kepengin ngrasake promo lho. Yamene wis tutup. Aku yang ngono kuwi jenenge ora mutu. Lah wis mbak motor akeh lho, Pak. Mestine kesel to. Ngomong bapakmu, ngomong Pak Dul kepengin ngrasake promone Pak ngono. Sesuk wae to, Pak. Alate bacot dikukuti lho. Lah nek sesuk ya wis ora promo no. Jarene promone berlaku hari ini. Aku tak usahake, Pak. Khusus sampeyan. Sesuk bakal entuk promonan. Tenan. Tenan, Pak. Tapi syaratnya sakniki kudu konser sik. Oh, ya wis nanu entenono nang Pakno. Tak njogo gitar aku. Wah, arep dijak konser kok. Malah tegukoni lho. Lah ya Ton. Kayak esuk lho. Lah keceguken ngene iki. Tak ombeni banyu anget. Ora mari. Tak ombeni es. Ya ora mari. Tak muti permen. Ya ora mari. Nganti tak ombeni obat mah. Ya ora mari kok. Judeg aku. Oh, kula ngerti, Pak, tambane. Apa? Dikageti. Dikageti. Piye kuwi? Mungkin sampean gawe kaget. Jarene yen kaget tegukne ilang. Tenan ora so? Jarene tenan, Pak. Cobi mawon. Lah terus lek gawe kaget piye? Sampean ngadep mriko seolah-olah mboten ngerti kula. Oh, iya. Wah, Ora kaget iki. cobi Pak, jenengan mang merem. Ya, Wah, ora kaget. wah, piye ya? Oh, tidak, Pak. Kok ngendi wae, Cok? Kok nggone Pakno Idot. Idot, kowe ngerti carane gawe kaget Pakno? Gawe kaget? Iya, Dot. Pokoke Pakno kudu dikageti. Yo diketak wae no. Wah, ngono. Mau tak getak. Tapi ora kaget. Tibalang watu wae, Bos. Kena kaget. Wah, ora kaget tapi malah bocor no. Lah nek palane bocor kan bisa langsung kaget, Mas. Aduh, kepalaku bocor. Kono no, Mas. Wah, idemu kesangaran no, Jon. Sik. Ayo, mana aku sih, yuk. Sriwang sriwing. Rasane sriwang sriwing. Gatele dadi ilang. Bocah aneh wae. Wah, kaget itu. Lah iya toh. Ora kaget aku le. Iya lagi. Loh, apa ora? Balang matu wae, Bos. Nah kaget. Mas kowe iki ngawur wae kok. Golek ide liyane. Oh, kene wae, Bos. Patune kuwi dibalang ning tembok kuwi lho. Ning mbutune Pakno kuwi lho. Lah kok nek mantul ning Pakno piye? Lho tujuane ngono. Kan sing dilempar tembok dudu Pakno. Ngono wae ya. Jo.
Dipikir sik tojo, aja gaco wae. Masih omong pantulan. Ku nek ketemu sirahe Pakno iso bocor. Lah nek sirahe bocor kan nah kaget to, Mas. Ora. Lah di Pakno mau. Pakno. Pak. Rungone iki lindi yo. Paling ngondelik dot yo kan di Balang Supra. Sine wedi. Apike omahe to sing jero kuwi lho Mas. Di Balang Watu wae Mas. Bintang metu. Wah, idemu penuh dengan kekerasan no, Pra. Ora keras, ora kelas. Lah Pak nang ndi? Ngilang kok, Pak. Hilang. Menghindari kekerasan kok, Pak. Lah sing kerasi sapa? Kuloi, Pak. Ora keras, ora kelas. Anu, Pak. Wawi Pakno ceguken. Loh, lah sing cegone apa urung mari? Piye iki, Pak? Konser tanpa Pakno wani apa ora? Lah. Ayo turah wani no. Arep njaluk lagu apa kowe? Apa ya? Apa, Jo? Lagune Bang Haji wae, Pak. Lagune Bang Haji si paling keras. Oke. Tenang yo, Is. Bar ngombe esmu. Ceguken kuwi dadi saya parah ngene iki. Parah ya parah Mas. Ini aja fitnah es ngono kuwi. Sadurunge ngombe esmu ceguken ku ra kaya ngene iki lho, Is. Ngene wae Mas. Kita gawe ning dokteran. Lah nek penyebabe cegukanmu kuwi mergo esku. Oh biaya periksane kabeh wis sing bayari aku. Wah senengane madada lho. Madada. Piye to, Is? Iki lho cegukanku iki lho. Oh. Iya itu Mas. Andani aku itu ora ada ya Is. Sik Mas. Iki jane sampean iki ceguken apa gagap to? Ceguken dia. Lari pagi. Kok nganggo ngek bareng to? Iki lagune dudu judi, ora nganggo ngek. Lah jika ingat masuk lho. Masuk dong kuwi. Kuwi ora pas no ya. Oh itu ketoke ora pas. Lho iki, muteng iki kancamu iki. Ora pas apa-apa lho. Sing penting keras. Oh nek pengen nyanyi keras yo nyanyi metal itu moh kono. Lari pagi. Bekok. Muda semua lari pagi Bekok. untuk bina jasmani. 1, 2 Nek. kiri kanan, Ngok. ayo lari Nek. menyehatkan. Ngok. Ayo ngekek ngekek lagi Nek. kali ngokok ngokok meneh. Males tau. Ngekok.